yo dua kali. Yo tinggal aku kudu hati ojo ditinggal kaprisan rezeki murah mengkoke keri ojo singili iku budaya pancen Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Nggih, sadurunge matur sing oke-oke Mas Gareng, kula tak nyelani sekedap. Bab menapa? Menika wonten wara-wara mobil Camry plat K hitam menika menawi kepareng monggo dipun geser parkiripun. Oh nggih. Mobil Camry plat K hitam. Monggo. Pak Camry mobilipun pun geser. Oh sik ta. Kok Pak Camry kuwi ta? Jare mobil Pak Camry. Mobil niku mereke Camry kuwi lho. Oh, Plate K wernane ireng. Oh, ora dudu sing duwe jenenge Camry. Ora, mboten. Lah wong ya ora tau duwe kok ya maklum. Nggih, Mas Gareng. Nun. Alhamdulillah kula panjenengan saged pepanggihan mapan wonten ing Kali Panggang. Candi Rejo. Waduh. Kula kaya ketiban daru kesineram banyu mbun. Nggih pripun ta enten apa? Kula pun dijothake tlatah mriki pinten-pinten taun. Kok tembunge dijothake niku? Ora tau ditanggap teng wilayah mriki. Oke ta. Ana sing komentar larang. Mas larang yen seneng ya tetep dituku. Nggih. Ning sakniki ngeten lho Mas Gareng. Napa? Leres dawuh panjenengan. Ora ana tembung napa niku apik elek larang murah. Eneng iki mung tembung seneng karo ora seneng. Mung niku. Ning nggih tetep napa mawon sing kelakon tetep kudu disyukuri. Leres. Pancen niki nggih skenarione sing damel jagat. Betul. Nah niki mriki ndereke pundi Kabupaten Semarang. Kabupaten Semarang Mas Gareng wong Tuntang kok ya. Lah wong ngerti kuwi kene iki mlebune kutha entuk 7 Salatiga. Ayo salah 3 lak entuk 7 to. Aja nang kutha aja diwalik no marai bingung kancane. Ya mergo kesuwen ora rene iki dadi bingung. Nggih, ning awit mulungipun panjenenganing Bapak Yasin sak jajaranipun ulang tahun DKSI menika gelar pakeliran utawi gelar kelir. Alhamdulillah kula mlebet mriki niku gumun setahun jembleng sereng. Sing manggumuni napa? Niki lho, ing atase garu kok iso goyasan iki. Nggih. Niki lah alat pertanian to. Leres. Lho kok yo waduh jan niki dopo niki Mas. Nggih. Niki kali nyawa kula larang niki lho Mas. Mula ngeten Mas Gareng kabeh niku mung gumantung piye oleh mendesain utawa yen awake dhewe piye oleh ngeterapke. Anu sentuhan seninya
Nah, niki ateges sing kagungan dalem niku pancen seorang seniman paling tidak menyukai mencintai seni. Leres. Dan merasa memiliki. Lah niki. Nggih. Lah niki waduh jan matur nuwun Pak Muhammad Yasin asmane wae lho Mas. Iki iso nggo panutan lho. Ayo ambak-ambak iso nerjemahke kenapa beliau dijenengke Muhammad Yasin. Napa Mas? Panjenengane kok diparingi tenger Muhammad Yasin. Jelas karena beliau sudah haji, jelas Muhammad panutan beliau adalah Nabi Muhammad. Leres. Yasin itu artinya insan atau manusia. Berarti beliau manusia yang menganut ajaran Nabi Muhammad. Nggih. Lho niku dadi jenengke anak nu wis sing asma kinarya japa sing mawa teges. Nggih. Kaya mriki niki dukuhe ayam panggang niki Kali Panggang. Non, Kali Panggang kok ayam panggang. Aku ket mau urung kepethuk pitik lho marai. Lah wong daran wis semono kae, wong bakmi godhog ya enek. Sambel goreng ati ya enek. Lho piye? Favoritku kene iki wis kene iki. Daerah kene Salatiga iki ra iso lepas saka bakso. Nggih. Berbicara bakso apa artine bakso? Apakah arti dari bakso? Loh, B iki bulat bentuknya. Umume. Mergo saiki ana bakso sing gepeng, bakso kotak lan liya-liyane. Terus asalnya dari daging sapi. Umume, mergo saiki ana bakso ikan, ana bakso saka ayam. Aku sing umum wae, ora umum ra seneng. Terus S K. Oh iya. Wah, dalan buta huruf. Mbak yo isih kelingan. Kaki kuah sebagai penyegarnya. Nggih. S saus dan sambal sebagai alat perasa yang pedas. Ya, terus O orang tua sampai anak-anak menyukainya. Leres. Kuwi bakso. Nggih. Ya lagi kuwi sing tak terjemahke bakso wong liyane aku urung mangan. Nggih. Ngin tenan lho, nderek syukur menika HUT ingkang kaping sekawan DKSI 2 kawan sejahtera Indonesia. Ambakmu jenengke bali meneh ning jeneng. Leres pripun? Iki umure 4 tahun, berarti 4 penjuru Indonesia telah dijelajahi oleh 2 kawan sejahtera Indonesia. 4 penjuru. Nah, okay. 2 kawan berarti 2 orang yang menjadi kawan, bersahabat bersatu. Persatuan dan bersatunya 2 sahabat membuat Indonesia semakin sejahtera. Amin. Nah, mula 2 kawan sejahtera Indonesia. Leres. Nah, berbicara masalah HUT. HUT iki apa, Mas? Artine HUT iki apa? Ya genah no hari ulang tahun. Nah, kuwi terjemahane bocah PAUD. Sik, nek sampean kok iso ngono. HUT iki maksude piye? Ya rada otak-atik gatuk. HUT itu hanya diperingati setahun sekali. Yen 5 dina pisan kuwi weton. Nggih, ya. Ya ra. Ya bener. Umurnya bisa bertambah tapi juga bisa berkurang tergantung objek yang diulang tahuni. Nek objek iki benda hidup bernyawa berarti umure sudah. Nek yen benda mati seperti PT ini berarti umurnya bertambah. Karena orang hidup atau sesuatu makhluk yang bernyawa wis duwe jatah dhewe sing jenenge takdir. Leres. Lah ewadene tetap harus disyukuri karena ini karunia ilahi. Nggih, amin. Nggih. Ning nyatane nggih ngaten kok, Mas. Panjenengan Bapak Yasin menika ketok yang piyai beriman, ora mung nampa seneng tasakuran ning nadyanto nampa pacoban ya tetep disyukuri. Niku tandha yang piyai sing imane tebal. Nggih, lah niku pancen napa-napa niku yang disyukuri bertanda manusia itu imannya tebal. Mergo yen imane ora tebal niku jane ketok, Mas. Lah pripun? Iman sing ora tebal iki ketoke nggo napa? Titikane niku wong lanang kali wong wedok beda.
titikane wong lanang karo wong wedok iman sing tebal karo sing ora tebal pripun? Kalau yang beriman tebal diberi, jangankan kok diberi, diberi hadiah atau anugerah, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. Harus disyukuri. Tapi kalau imannya tipis, laki-laki ini pun cetok. Laki-laki piye nek imane tipis? Semakin kaya semakin nakal. Kuwi wong lanang sing imane tipis. Semakin kaya semakin nakal. Oh. Nek yen wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Oh iya, heeh. Iku mang terjemah ya, iki. Ya, bener. Mang terjemah. Mula tak atik gathuk ya Mas. Nggih. Iya. Mung sak diwalik ngono wae wis iso kanggo niteni wong kuwi imane tebal apa ora. Nggih, dan ini syukuran beliau tidak hanya dinikmati oleh beliau sendiri Bapak Muhammad Yasin, tapi dinikmati oleh orang banyak. Ini menandakan beliau bahagia tidak dipakai sendiri, tapi ini ragate ora sithik lho Mas. Leres. Tapi bagi beliau ini rumusane mbok menawa padha kali. Rumusnya pripun? Jadi bagi beliau uang bukan segala-galanya. Nggih. Jadi dengan uang kita bukan orang yang mampu dalam segala-galanya. Kan contohnya ya Mas. Contohnya. Dengan uang kita bisa membeli jam tapi tidak bisa membeli waktu. Terus. Dengan uang kita bisa membeli rumah sakit tapi tidak bisa membeli kesehatan. Nggih. Dengan uang kita bisa membeli kesenangan tapi tidak bisa membeli kebahagiaan. Leres. Nggih, heeh. Tapi niki padha Pak Muhammad Yasin kali kula nu rumuse padha. Pak Muhammad Yasin karo Mas Garing sing arep Yasin anu niku padane kon ngendi? Wes seneng to yen aku diwacake Yasin. Insan yang terpilih. Oh, ngono lho. Nek ya ora ngono kuwi mlayumu mesti tekan kono kowe. Padane pripun? Ya padha-padha ya padha-padha wong. Dadi umat Kanjeng Nabi sing becik. Nah, ya mung bedane bengi iki ya beliau nanggap aku sing ditanggap. Leres. Lah wong jenenge niku hukum alam ya ngoten niku to Mas, ana dodol ana sing tuku. Lan sak piturute waton kabeh kuwi mau sah, halal, tidak menjadi napa niku masalah. Sing baku ndongake mawon niki PT Dua Kawan Sejahtera Indonesia semakin berkembang, semakin maju. Ya, bukan saja maju dalam pemasaran tapi maju dalam mensejahterakan karyawannya dan lingkungan sekitarnya. Amin ya robbal alamin. Niki wayangan di live streaming niki yo nganggo IT ya to Mas. IT. Nganggo IT. Dadi sing mirsani wayang ora mung sing ana kene sing ana dalem iso live streaming mirsani ana dalem malah tekan mancanegara. Nggih niku Mas. Dengan majunya teknologi, adanya IT, pres ayo di napa ya Mas dibarengke antarane prestasi karo sensasi. Ayo dibarengke. Tegese ngene, aja mau golek sensasi tanpa prestasi. Ning piye sensasi kuwi mau bisa menginspirasi sing mirsani. Nggih. Nggih ta? Nggih. Niku tegese sensasi yang bagus. Nggih. Lho, ngoten niku. Kula ndek penemu melih, Mas. Pripun? Niki mungkin nggih kula terapke teng awak kula dhewe ning mugi-mugi menawi saged dipun tampi monggo. Nggih. Ada kata-kata bijak dulu. Semakin tinggi pohonnya, ya, semakin banyak angin yang menerpa. Leres. Tegese semakin orang punya kedudukan atau kekayaan yang lebih, akan semakin banyak godaannya. Godaannya telu. Harta, wanita, tahta. Terus ning tak pikir ono sing kliwat. Kliwat nggih napa Mas? Semakin tinggi pohon itu tidak hanya diterpa angin yang besar, tapi ingatlah, semakin tinggi pohon itu ada dua hal yang harus kita perhatikan. Napa Mas? Satu, hujan. Nggih. Hujan tak ibaratake rezeki. Orang semakin tinggi itu biasanya kalau ada rezeki dapat dulu tur teles dhisik. Teles dhisik. Nah, ning perlu diingat yang kedua. Semakin tinggi ingatlah bahwa dunia itu ada kilat utawa Jawa ngarani petir. Nggih. Ngati-ati petir niku sing digoleki sing paling dhuwur. Der lupute patah nggih kobong.
Mula semakin tinggi semakin hati-hatilah karena ini ada ancaman juga di atas. Leres, nggih. Heeh. Niki. Mula kabeh niku ana resikone. Nggih ta, Mas? Nggih. Jangan terkesan oleh uang, penampilan, jabatan, media sosial dan barang-barang mewah. Leres. Tapi terkesanlah oleh kebaikan, empati, kejujuran, kerendahan hati dan kedermawanan. Niku, heeh. Wah, Mas, dawuh mriki niki lak ngene bose teknologi. iya, heeh. Ya komputer dadak. Heeh, wis pokoke apa wae yang berhubungan dengan IT. Kula grantes, Mas. Grantes perkara apa? Pak Muhammad Yasin niku nyekel komputer dadak bengek termasuk HP dadak bengek. Heeh. HP kula siji mun error, Mas. Oh, ngono nggih. Dadi ngeten. Kuwi apa sebabe arep tak takokke kok angger bengi iki metune swarane ahu tok iki. Kuwi sing error ora HP-ne. Apa? Ning pikirane sing duwe HP. Kuwi ora sah ning gone Pak Yasin sing dandani aku wae. Kok diplathok dibuka ya. Jerone diganti batu ngono. Kok dandani kok malah dirusak. Wong kok senengane aneh-aneh wae. Mula ngeten Mas Gareng niki lek-lekan karo syukuran. Nggih. Dasare para pamriksa sing nampa kabejan kok bar mirsani wayang kondur iso ngasta door prize utawa hadiah. Ampun gelem, entuk door prize ampun gelem. Kok door ora aja gelem. Lara lho entuk door prize ki. Door prize kok lara iki piye? Door prize ki tegese kowe ngerti? Door prize hadiah to ya. Sing ngomong sapa? Door ki apa? Pintu. Pintu. Heeh. Prize ki kecepit. Dadi door prize ki kecepit pintu. Ya wis ora apa-apa wis ben. Wong kok senengane kok malah ngowah-ngowahi adat. Nggih sing baku nggih mirsani ya entuk rezeki. Nggih, heeh. Tak goleki kanca Mas Gareng. Sapa? Mbak Elisa ben nyancani panjenengan. Oh, nggih. Maka. Mriki mah metara-metara meturuk. Yo. Aya. Salam sehat, selamat malam Mbak Elisa. Salam sehat, selamat malam Mak Jange. Limba. Alhamdulillah saged ketemu, bisa bertemu dengan Mbak Elisa. Cek sakit ke panggih malih. Piung Nggih. Jange sehat je. Alhamdulillah sehat. Kula kalian para kadang pengarawit Cek. presiden sehat sedaya. Oke, alhamdulillah. Mbak Elisa ya ngaten muga-muga tambah sehat, tambah rezekine. Amin. Saya moncer prestasinya. Amin. Luar Nggih. biasa sakit sowan wonten duntang menika. Pripun Pede? Hah? Napa kok ngaten-ngaten niku Kok napa? pripun bedes piye iki mau? Pade Gareng. Oh, Asli. Pak D. Oh, Pak D. Pak D. Pak D. Ya, ya. Wong ayu ngundang wong tuwa kok bedes. Lah, piye kabare bedes? Ngono krungu kuwi ngono. Ngono kuwi Oh, ngono. kaya ngono, Pak. Kene iki omong wis setho, kowe iki sing bosok. Wong aku iki krungune ngono. Ning ndi? Aku kene. Piye kabare, Nduk? Sae pengestunipun, Pade. Apa? Pengestunipun sae, Pade. Piye ngono kuwi? Ora bedes, Lah apa? pedet. Apa pedet? Oh, Pak D iki ya Pak D kok pedet. Pedet iki apa pedet? Tak dung pedet, tak dung. Kae pedhot. Oh, pedet iki pokoke raine putih. Oh lah ya Persis. Leres berarti padha jumbuh. Ya berarti sesuk awake dhewe ning salon ya. Nggih. Ngapa? Medetke rai. Ya ora ngono. Oh, ya. anu piye? Anu kabare apik-apik wae to, Nduk. Langgih to Pakde, kula sehat. Nek mboten sehat nggih mboten saged sowan. Nek tekan kene berarti sehat sekon dhuwur pucuk rambut tekan pucuk jempol. Saged wonten ngajengipun sedaya para pamirsa. Menika tegesipun sehat wal afiat. Pak Muhammad Yasin niku kleru golek bintang tamu durung mari lho, Pak. Kok durung mari piye kok? Iki polip ngono lho. Polip piye? Polip apa sih? Omonge kaya ngono plekedak plukotok ngono lho. Bleku tak plukutu apa sih iki? Yo ngene tak rewangi lho ngomong basa Jawa, tak rewangi meletek uteku nganti encer lho iki.
Aku angger kowe memikirkan basa Jawa. Angger kowe omong ki aku ngempet e. Ngempet apa? Ngempet ngeden. Nah iku lho cedak kono kuwi toilete. Ora kuwi perkara omong ngenteni omonganmu kok. Nang dadi kowe ketokanku. Alah malah ketularan iki piye kok. Kok ya Aku ki latah. mula ngene lho Mas Gareng, ben ora tuwuh tandha pitakon. Sebabe apa kok Mbak Elisa basa Jawa kok ting plekuthuk kaya ngono kuwi. Mula mangkenalke sik. Oh nggih. Ya ta, ben piyai kabeh Nadianto wis ngerti ning beberapa ana sing urung pirsa. Mbak Elisa ngopo tok omongane kok kaya ngono kuwi sebabe napa ngono lho. Nggih, Bapak Ibu dipun tepangaken menika lare naminipun Sapa Mbak? Paring asma Mbak. Elisa sapa? Elisa Orcarus Alaso. Elisa Orcarus Alaso. Elisa Kakus. Kakus Elisa Orcarus Alaso. Ya wis Elisa pun ngoten mon. Iya. Elisa asalmu kok ngendi? Asalku sekompoke. Sekompoku. Oh. Ya. Nah iya. Piye? Maksudnya apa? Maksude kowe iki kelairane ngendi? Kelairane ngendi? Nah. Seko Lambelu. Lambemu dhewe kuwi. Kok sik tok malah nesu piye tok? Wong tuwa takon apik-apik mah dilambek-lambekke iki. Kose Sabar. kelahiran saka Lambelu kuwi ora kok nglambek-lambekke panjenengan. Itu suatu daerah mbok menawa ngono. Oh, Lambelu kuwi apa? Lambelu ki daerah kono Sulawesi Tengah. Oh, Sulawesi. Nggon nikel iku lho. Nggon nikel kuwi lho. Sapa? Nikel iku lho. Nikel. Oh, nikel. Wah, nikel kok nikel. Kok Lambelu dudu Lambeku. Lambelu. Lambe. Oh, berarti kowe dadi bapak ibumu Lambelu. Bapakmu ya Lambelu. Mboten bapak seko toli-toli. Tok. Ngendi? Bapak seko toli-toli. Ngapa meneh? Ngene lho, saka toli-toli, aja dikambung. Iki pengaruh HP-mu kok Pak. Lah iya. HP-mu ki isih 3G apa 2G saiki wis 4G. 4G saiki 5G. 5G kok. 5G. Oh, Wong iki error perkara lambemu saka apa salah seko toli-toli? ora kuwi darah ngendi? Lho padha Sulawesi Tengah. Oh, Sulawesi. Mula pengalaman penting ya ta. Sulawesi Tengah ibu kotane Martil iku lho. Kok Martin? Ibu kotane Sulawesi Tengah lah Martil to. Palu. Alah Palu karo Martil iki padha. Oh lah, konten. Nggih, mergo nggih, mboten dados menapa Mbak Elisa. Benten iki lho. Ya ini contoh Mas, contoh budaya itu alat pemersatu bangsa, contoh ya kaya Mbak Elisa iki. Betul. Dan satu bangsa ini namung budaya ning teknologi barang. Teknologi betul. Iki termasuk mula kanca-kanca sing rawuh kene nek ndedet tuku produk-produk dalam negeri. Contohnya sing ditokke karo kene Dua Kawan Sejahtera Indonesia nek ngetokke perangkat lunak. Software, hardware ditumbas sing duwe anak dalam negeri. Ngono. Ora usah dadak bingung menyang ngendi-ngendi. Nggih to software golek kene ya enek produk dalam negeri. Iki ketoke ra mudeng software, Pak. Bayu. Software. Aku mudengku sop buntut. Software. Iya ora apa-apa. Aplikasi. Sumpah, aku ki ambak biyen bekas wong kantoran, ning ora tau nyekel komputer takok Mas Widodo kalau kancaku kantor. Aku ki ning kantor teko absen turu. Teko absen turu. Mergo aku bagian lapangan. Ngono. Nggih, heeh. Niki Mbak Elisa. Alhamdulillah panjenengan karo aku bisa ketemu nang kene. Dengan kemajuan IT kita harus lebih berhati-hati untuk menggunakan teknologi ya, Mbak. Betul, harus bijaksana. Harus bijaksana. Sak kecap iso bahaya. Wis jenenge ucapan juga harus dijaga. Tindak tanduk juga dijaga. Ning nggon IT nyebare gampang. Nggih, yang dulu mulutmu harimaumu saiki ditambah. Apa aja? Jarimu juga harimaumu. Bener. Dricimu iso melek, iso ngerasani wong nganti kemeng.
Kusik. Ngapa Aku sing ngarep mau wis bingung ki mburi dhewe iki terakhir aku Nek bingung. ngrasani wong kan umume nganggo iki Lambe. lambe Nah, nek saiki ngrasani wong nganggo jempol. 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 nganggo cendol. Cendol. Ngerti berita sitek langsung sebarke. Ngerti berita hurung pasti sebarke. Dirasani ditambahi. Lah iku sing bahaya. Saiki mau lho mburi mau lho. Apa? Kata-kata apa ki mau? Ngerti berita setetek langsung disebarke. Jarimu harimaumu. Jarimu harimau. Kowe omongan karo Bayu aku ora mudeng. Wah, jodek ya, pade jodek. Hah? Jodek. Judek kok jodek. Gak apa-apa. Sing penting bengi iki awak dhewe kudu bahagia. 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 Basa Jawane apa, Bu? Sumar bahagia kuwi. Nek oh seneng bahagia itu harus gumbira. Gumbira mereka ulang tahun ke papate PT Dua Kawan Sejahtera Indonesia. Saking senenge arep bagi-bagi door press. Betul. Mbak Elisa mau mengucapkan apa untuk ulang tahun yang keempat? Derek Mangayu Bagyo Wilujeng Ambal Warso kaping 4. Kaping patang iki terus piye sih, Bang? Kaping 4. Ora ono tembung Jawa kok patang. Patang ki 43, 40 kali. Lah nggih 4 kan patang. 42 berarti patang puluh kali. Berarti papate patang. Ora patang, kaping sekawan utawa kating papat. Sekawan tuh itu sekawan. Kuwi iki kandhane kuwi ngono segawon. Wis beda meneh sekawan kowe sekawon ki jangan sing dipangan ka lho. Nganggo kluwak kae. Ya wis ngono ya ora apa-apa. Wong wis malah judeke genah kuwi rawon kok ya. Lah wong ngomong kok dipleset-plesete. Ora dipleset iki pancen kedale lati ya ngono kuwi. Dewe-dewe. Heeh. Ciri wanci dandang sumyang. Yo. Wong sing kleru kono sing diseneni aku. Ning paling tidak kita menghargai karena Elisa sudah kepingin atau bisa belajar bahasa Jawa. Laras. Perkara ana kurang lan klerune iki ya Ngapunten. Pokoke dongane muga-muga iso semakin berkembang teknologi kita. Amin. Dari baik itu perangkat lunak ataupun perangkat keras membanggakan Indonesia juga bisa berkembang di dalam pendidikan juga kesehatan. Betul. Migunani untuk berbagai macam fasilitas. Betul. Nggih, ya. Yo, Mbak diaturke sik. Kula ora ketangsak jenenge tak ngrasake suarane Mbak Elisa. Oke, Kula nyuwun pangkur Semarangan. Oh, bagus. Ngomong ora cethok kenembak. Wong ki ora kena kinaya ngapa ya, Mas? Ora kena kinaya wong. Lek mbok kon kita saling menghargai. Mbok kon nabuh aku oke. Nembang ki ya ngomong ora cethok kok. Lah coba tak tes. Coba pangkur Semarangan ala Mbak Elisa Orkarus Alaso. Loh. Iya, Mbak. Paling pikar-pikur. Mingkar mingkurengang kara. Piye? Ngece kan. Aku wis ngombe wedang gula Jawa, wis ngombe sambel Jawa. Madang sambel Jawa. Wis kowe ora usah omong nembang wae. Marake siapa, Den? Wis penak ning kuping kowe omong keri meneh. Kose ta. Kok kose piye? Ya jenenge wong iki kedale dhewe-dhewe kok ya. Kowe wedan Jawa. Mau disuguhi orang ngombe. Wah nek ora urung tau mangan wong Jawa. Wis rasah lu. Dorong itu. Aku prasmanan. Karena
luar biasa. Itu. Kang tumrapne Anoe. tanah Jawa agama agemeng aji Alhamdulillah sampun dipun aturaken. Mbak, apa? Iki arep takon, iki nun sewu biar penonton juga pirsa Sulawesi kok iso nembang Jawa kaya ngene apik iki belajar dari manakah kamu? saking Pasinaon. Pasinaon. Nggih. Pasinaonmu ngendi, Nduk? Institut Seni Indonesia Ngayogyakarta. Oh, kowe iki yo berarti wis lulus ini? Sampun rumiyin tahun 2016 pedalangan. Oh, pedalangan. Iya. Terus sekarang Mbak Elisa nempuh napa niki? Nembe S3 mendet S3 Dokter. kajian budaya nggih. Wah, alhamdulillah. Disertasi. Nah, kali ana waranggana doktor, kok bar kuwi terus profesor. Amin. Oh, yen iki lah S3-ne dokter. Nggih. S2-ne sing medeni lho. Apa ta? Psikolog. Ayo. Ya ora apa-apa no, karena kan bisa untuk membaca situasi panggung. Nah. Penontonnya kaya apa? Oh, Ayo yen ngene, maca ngene. situasi panggung ngene maca jiwaku. Ayo. Kita rasa diwaca wong sakit. Ayo. Ayo. Oh, right. Mbak Elisa, niki wonten awala Nawala menawa. dari kantor PT DKSI mugi-mugi saged lestari Amin. lan Kerboko nyuwun lagu lestari dari Sohibul Bait Pak Yasin. Oh, monggo. Maka. Ibu utawi Mbak Lestari. Kok iso Ibu Pak Lestari beda? Lah jare kok sing membawakan dudu Mbak Lestari. Wudu. Aku ket mau kok kleru ya. Monggo yuk diaturke Lestari. Mbak Elisa sing ngaturke lagune Lestari. Monggo Cok, yuk diaturke. Yuk buka saka kenong lali ora go. Ora usah. Cah lantip kok ya. Kasuwen. Ya. Dari atas saka dhuwur, maka mulai awal. Nggih. Rasa tresno kang sejati Ah, ngene iki ayo lamune main iki. Hey, opa. Terima kasih, matur nuwun. Waduh, Jan. Wah, matur nuwun Mbak Elisa. Wah, Aduh, mentaram dong. Turun. Yo. Pak Rizky, ayo Rene. Dua.
Elisa pergi air cerah. Sekalian Mbak Elisa, ayo. Asing sayur. Mbak Rizky, ayo iki ana sing ngersake podang kuning. Duetke karo Mbak Elisa. Oh, kalian Mbak Elisa. Ayo. Tak dukung pokoke. Ayo ana kudu ora iki ya. Kembar ya, Pak De? Hah? Kembar mboten? Kembar sial. Ya aja ya nyepelek. Ya ora nyepelekke kabeh umat ki padha. Umpama dadi bojomu, kowe pilih aku apa Mbak Elisa? Apa? Umpama iki dadi bojomu. Ayo. Sampeyan pilih sing endi, Elisa apa? Aku pokoknya sing tak pilih sing tanpa resiko. Loh, lah kok iso? Kowe arep ngedu aku karo bojoku ya. Iki bojoku nonton streaming lho, Tanpa resiko. Umpamane kok itu lanang lho. Ono tanpa resiko karo padha lanange. Dibawani sik Mbak Elisa, ayo. Monggo. Nadyan wujud temong paksi Wong nyambut gawe nikmat ki ora. Oke lho kok ning kene iki paling nikmat. Lah apa ta? Nyawang wong wedok nyuwara, suarane apik, wonge ayu-ayu. Masa to, Pak De? Karo apa Mas Gareng? Karo kok nikmati piye? Ini kenapa sih mesti kayak gitu? Ya. Hah? Kalau minum kopi kok mesti ada pakai gitu. Ya cempe ya. Iki menikmati, mensyukuri apa yang telah diberikan. Iya. Nano. Mbak Elisa, Mas Gareng itu termasuk cowok kriteria Mbak Elisa atau bukan itu? Kriteria, boten lah. Oh boten. Ya, ini kriterianya soalnya. Omonganmu sithik nyelkit lho. Loh piye sih? Orang Wah. cewek itu punya selera Kowe masing-masing. ditakoni Mas Bayu apik-apik jawabanmu ngono. Apa sing mbok tampa saka diriku? Sing mbok tolak. Kriteria Mbak Elisa iki kaya apa to? Kriteriane kaya apa? Mbok menawa ana sing nyantol ning Mas Gareng coba. Apa? Yang dewasa. Aku kurang dewasa apa? Aku malah lanjut dewasa. Dewasa siji, atau sing kepindo pede. Ora isin karo aku, nampa aku apa anane. Aku ora pede, aku PSHT. Apa? Apa? Percaya diri Percaya lho. diri. Tak kira perisa diri. Aduh. Wah, kok ora Percaya perguruan diri. silat. Oh, dudu to. Pede, percaya diri. Percaya diri. Aku kurang percaya diri apa? Ning ngarepe wong akeh wani ngadepi kok. Nampa apa anane? Napa apa anane? Apa anane ki maksude ki nek elek ya wis elek wae, rasa dadak dicet rupane. Oh ngono ya, Pak. Heeh. Yen ki aku ora gelem. Lah apa? Lah ra iku ora tak dadani yo mulih yo nglantung. Mboten. Itu kriteria sifat. Saiki nek Sifat. kriteria Apa anane fisik, maksudnya? nek kriteria fisik, jan pilih sing kaya nek kerawitan endi sing mang pilih? Fisike kaya ngapa? Modele kaya apa nek kerawitan iki sing ndi kira-kira? Aku suka yang kurus. Weh, seneng sing kuru Ya. bae. Kurus ki ngerti. Wong lanang kurus ki meringankan beban istri. Heeh, tur ngenes wong lanang. Ngenes. Kan aku jadi pengen gawe Oh, ke tadi. makanan, masakke gitu loh. Oh, tadi sing kurus. Ya. Nek karo sing nyelendem niku kira-kira kuwi ya sing nyelendem kuwi. Kuwi ya kuru ya. Oh, nggih niku nggih, cocok. Kriteriane seperti itu. Oh Iya, iya. cocok. Oh, kayak kenal lho karo kuwi enak lho. Mbok pakani ra mbok pakani guyu to. Lah kuwi sing apik, seneng aku tatine nyanding terus. Ya. Ya sik ben duet karo Mbak Elisa karo si Aka. Teki yo, ya. Mas Bayu ngono senengane aku sekali. Kuwi nek nesu ra medeni kok tahu yo. Iya, seneng iki. Ayo, lanjut Mbak Elisa. Alos manis nang sam make
Hop, ganti Rizky, ayo. Hop, ganti Mbak Elisa. Goleki. Hop, ganti Rizky. Si podang pita. Nembak karo karmu. Aku sik gumun Rizky lho. Ngapa ta? Ayo bocah ayu saiki mripate metu brome ya. Wah, iki Keindahan ya Pak. saya nggo kabeh kayak glitter saiki. Oh, glitter. Heeh, sok nggo raup dadi raine kaya gendeng ya. Simer-simer. Rayo hologram ayo. Ayo. Iba bunga hengan tiku nyanding bisa dadi Yo, langgame. Yo, Mbak Rizky diaturke. Monggo, yo, Mbak. Esuk awan ning omah wis ora kresnan. Halo, ora. Uyuran anggolek sing tak sayang. Mumbang ngidangku goleki ora krasa esuk awan kanthi wengi. Eman yen kang liya kang gaya kleyang tak sawang mencok ning ngepan kekancangan tak indik saka katuman sareng ngoceh dhewe Joget ke Mas Gareng ya. Mbak Elisa. Irama Segerja. Ayo. Rizky, ayo. Saya joget gentenan Mbak Elisa sing. Awas, yuk. Mas Gareng, Mbak Elisa, ya lanjut. Ayo, Mas Gareng, ayo. Pak Rizky, ya. Pak Elisa, ya joget ayo. Mbak Elisa,
aku tak perhitungan sik karo sing ngedang iki. Ngapa ta eneng ngapa ta? Sing Mbak Elisa, jangan duduk dulu Mbak Elisa. Eling-eling pengendang kentekan bahan kowe. Kok kentekan bahan piye? Liyane seragam ranggo seragam dhewe iki. Kok to. Pak nesui perkarane apa? Perkara Elisa Rizky wancine der-der, aku ora dider. Coba Mbak Elisa nembang karo joget ya. Esok awan Ning omah wis ora rasa. Kaluyuran goleki sing tak sayang. penak ya ngono. Enak banget. Kuwi Piye? Nah lo gampang. kaya ngono ae. Ayo coba. Ayo Mbak. Wah, Ayo. Nen. Ayo Mbak Elisa. Ayo. Esok awan ning omah wis ora rasa. Kaluyuran goleki sing tak sayang. Wah, ora pas. Kuwi kedisiken kuwi. Iki weton isi lho. Lah piye? Hitungane iki iramane kudu pas kuwi sing ngendang sing telat. Loh, ya ora no. Coba baleni ayo. Esok awan. Ning omah wis ora rasa. Oh. Kaluyuran goleki sing tak sayang. Ah, Wah, TLK. Apa TLK? TLK. Oleh. lah. Piye kudune piye? Tung dentak der. Piye? Der. Oh ya. Tung dentak der. Ya. Ya setungane iki notasine pas. Tung dentak dek. Ya. Esok awan. Ning omah wis ora rasa. Kaluyuran goleki sing tak sayang. Wes lega ta? Kosek. Apa-apa kleru iki lho. Tundung gedhak kuwi kendang karo jedor, ora cangkemmu. Wes seneng aku omong kasar. Ya aja nesu. Sabar, aja nesu. Sabar. Ora sabar piye? Aku wong tua digawe. Alah tangane iki lho. Wong tuwek kok grameh tangane. Aku anggere emosi kepengin nyekel wong wedok ayu. Alah. Ya. Sesuk aku nggo pengendang dhewe. Sesuk nek ndi to? Ya ora tangga. Ono prayoga pengendang ya. Ya wis. Tapi- Ora usah nesu. Ngono ya. Ora, aku saking kepengin ngimbangi Nggih. wong sing nyanyi Rizky Elisa wis enake kok ngono disabotase sing ngendang iki grup lho. Lah ya grup iki piye maksude? Harus bersatu ya. Aku karo Elisa. Salah tangane iki lho. Kudu arep bersatu wae. Sing bersatu iki grup. Iki resikone dagelan, batine dagelan yo ngene. Demeki penyanyi ayu-ayu. Kowe dalan wong demeki debok go apa? Wah nek wajibane dhewe kok. Ya ora, lha iki ora Ora usah gelo, engko patet songo tak tambani. Iki arep gara-gara. Iya. Oh, kok gara-garane iki. Iki tak nutuke lakone sik lagi gara-gara. Oh iya. Tak kira langsung. Rumangsane kok arep dirit ya. Kok ketemu ning patet songo tak tambani men ora gelo. Ayo